Bapak Ibu hadirin, sedinipun para tamu undangan keluarga saking temanten kekalih ingkang kinurmatan. Tumindak ingkang dicara salajengipun inggih menika atur tinampi binangka sesulih saking panjenenganipun Bapa dalah Ibu ingkang hambrugati. Dipun lajengaken kalian mauidhatul hasanah lan dipun tutup kalian waosan donga ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun ingkang kinurmatan Abah Haji Umar Soleh. Dumateng panjenenganipun kawula sumangkaaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok lemes jawab tinggi? Ngapunten, salam niki donga selamat, sehat, seger waras, tambah sugi. Sing ucapno salam dawe Kanjeng Nabi isnina darajat ditingkatna sugine ping 20 tingkatan. Sing jawab salam arba'ina darajat ditingkatna sugune ping 40 tingkatan. Niku sing jawab banter. Nanti jawab lemes berarti kreditane macet, nggih. Kula ulangi pindah malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lancar alhamdulillah. Bismillah alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa safi'ina wa kurrati a'inina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Hadratul Afadil, sedayani poro alim, poro kiai, poro masayih, poro asadil kirum, poro sepu, bini sepu, aji sepu, ingkang kula takdimi. Wabil akhos, dumateng sedayani poro pepunden, masyarakat desa Pejanggananan, nggih. Leres nggih, Pejanggan nggih, Pejangganan nggih. Kecamatan Manyar, nggih. Kabupaten Gresik, Provinsi Jawa Timur, Negara Indonesia, Benua Asia, pinter. Asia niki ibune Kanjeng Nabi Musa alaihissalam, nggih. Muga-muga sing rawuh ten mriki panggenan, muga-muga kaya dene ibu Asia. Amin Allahumma. Kata rezekine amin Allahumma. Barokah uripe, amin Allahumma. Kuat imane, amin Allahumma. Tentrem rumah tanggane, amin Allahumma. Soleh-soleh kaputra putrine, lunas utange. Lo banter dhewe. Wong wedo senengane utange. Damel napa bu, utang. Paling ya itu daster, tidak ngune kudung, gitu. Utangu biasa, gitu. Urip gak utang gak enak, gitu. Ibarat masakan gak sedap tanpa garam. Nanti gak bisa nyaur ya nopo, gitu. Dungo maling, gitu. Mugo sing utangi lali, amin Allahumma. Utawa sing disauri gak gelem nrimo, amin Allahumma. Utawa cepet nyampe. Nggih, ngapunten nggih. Donga niku sing enak-enak nggih. Kaya dene Kanjeng Nabi ndongaaken sahabati Anas bin Malik. Anas bin Malik didongaana Kanjeng Nabi, "Nas, tak dongaana dawa umurmu, anakmu akeh, dunyamu akeh." Alhamdulillah Anas bin Malik niki omahe akeh, umure dawa nggih, anake yo akeh. Makanya monggo kita dongaaken manten nyarsing nimbih simaningi, monggo kita dongaaken kata rezekine barokah uripe umuri dawa, amin Allahumma. Nah, sing penting itu donga panjenengan, nggih.
Wabil akhas dumateng panjenenganipun inggih menika sahibul hajah Bapak Muhammad Kikin Bapak Kasmi Karsiman nggih, Ibu Inama nggih, wabil khusus dumateng kemanten nyar sing nimbi simah ingkang berbahagia, dumateng para bapak, para ibu, para sederek sedaya hadin hadirat muslimin muslimat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat, sing durung rabi, sing durung disunat, boten ngira-ngira rasa hormat, boten kesupen, jumbluan jumbluwati, dudoronda sing durung rabi, sing wis tuwa tuwa cepet nang rabi. Kok rabi rek, rek. Sing wis tuwa cepet nang nindakaken ibadah haji, lho ngono lho. Salli ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, sumalhamdulillah, sumalhamdulillah. Kula panjenengan sedaya pinaringan kesehatan sehingga kita saged ngulangkan waktu kita dalam kesibukan kita dalam rangka hormat manten sing wajib disembadani. Nomor kali kula lan panjenengan sedaya rawuh miki panggenan kangge napa Bu? Kangge bumbunga tangga, nggih. Sapa wong sing bumbunga tangga, besok no dina kiamat wong lagi sumpek, wong lagi bingung, sampean dibungana Gusti Allah lan dilebetane dilebetaken swargane Gusti. Amin Allahumma. Nomor 3 nipun kula lan panjenengan sedaya rawuh miki panggenan inggih menika kangge acara menghadiri acara resepsi pernikahan putranipun inggih menika Bapak Karsiman nggih ingkang asma Muhammad Kikin Wahyudi nggih arek ganteng nggih melawan lho kok melawan kayak bal-balan pikantu adik kula Kolbi Amalia Sidaturrahma nggih putrinipun Bapak Haji Muhammad Nafi almarhum Ibu Alfia saking Ngampel nggih. Ngapunten ngapunten Bu nggih. Mas Kiki niki modele wonge jalukan nggih ta. Nggih Mas. Lho guyu. Nambah Kolbi niki modele nggih, wonge geleman nggih. Dadi sing lanang jalukan, sing wedok geleman. Dados sing apa Pak Bu? Dados si almanaan nggih ta. Alias almetengan. Nah almanaan ini termasuk undangane Kanjeng Nabi nggih. Tanakahu tanasalu fa ini mubayyin bikumul umamah yaumal qiyamah nggih. Tanakahu padha rabiya sira kabeh supaya napa? Supaya tanasalu duwe anak keturunan sing akeh. Fa ini mubayyin bikumul umamah yaumal qiyamah sapene ing sen Kanjeng Nabi besok dina kiamat bangga bagian akeh-akehan umat. Mangkane nikah niku sunnahe Kanjeng Nabi nggih, an nikahu sunnati faman rogiba an sunnati falaysa min minni nggih, nikah niku tindak lampahku sapa wing sengit berarti duduk umatku nggih. Mangkane kula dongaaken perawan-perawan Joko sing durung kawin kula dongaaken cepet nang oleh jodoh, amin Allahumma. Enten sing rondo ta niki kata kata sing rondo gitu. Ten gumno nggih kata on sing anu nggih kartu bojo. Nggih rondo-rondo sing ginom sing semek seger semulohe nggih kula dongaaken cepet nang oleh judu. Amin Allahumma. Ganteng kaya kula. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Kawin nikah niku paling enak urip nang dunya nggih ta Bu. Sing rasani kawin paling enak paling nggih ta paling nikmat urip nang dunya nggih ta. Coba nggih ta mangan ana sing ngepekno nggih ta. Lambi kotor ana sing ngumbano, turu ana sing ngeloni nggih ta. Iku bojo sing pokro Bu. Wong wedok sing sing pokro nggih ta. Nanti wajo wedok sing gak pokro isun dadekno wong lanang senep, isun dadekno wong lanang cepet stres, gitu.
Nah ya apa wong lanang nyekel duwe wong lanang disayang nggih ta. Bareng wong lanang gak nyekel duwe wong lanang disenggrong, disentak, diomelin. Lambine mau cici sak meter nggih ta. Ten mriki wonten ta? Bojo gak di duwe lambine sak meter nggih. Katok pitu digawe kabeh nggih ta. Bojo gak nyekel duwe lho, katok pitu digawe kabeh. Lah ya. Barang tak buka 6 siji tali rupiah gak kerajar. Gitu. Enten ta mriki? Mboten enten nggih. Makane dawuh Kanjeng Nabi tankahul mar'atu li arba'in, nggih, lima liha. Wali hasabiha, wali jamalia, wali tinafat bat ya tarbita ditin taribat yada. Gitu. Wong wedok dinikah niku enteng petang perkara setunggal inggih menika lima liha krana sugi nggih. Mangkane ibu-ibu mas-mas tinggale bojo nggih sing sugi nggih ta. Paribasane sampean melarat ditambali moro tuwa nggih, dibantu moro tuwa nggih ta. Wis melarat, sampean melarat, moro tuwa melarat, mengisisan ajur nggih ta. Nggih ta. Dadi milih sing sugi, nggih ta. Nomor loro wali hasabiha, nggih ta. Geleo keturunane, nggih nasabe, nggih ta. Apa keturunane wong apik-apik ta mboten? Keturunan wong ahli ibadah ta, keturunan begengge, nggih ta. Sampean kawin te oleh mas, kawin oleh begengge ajur rumah tangga, nggih ta. Ajur rumah tangga kita. Ngutik sampean diyu sampean tek sampean ditinggal minggat gitu. Masih yang ngono bu sampean nggih milih keturunane nggih golek bojo sing saleh gitu. Nomor 3 inggih menika wali jamaliha gitu. Golek bojo sing ayu mas pak gitu. Wong di bojo ayu ku enak sanggane gitu. Aja kok bapak ngono entute tok lho wong ayu ku ngangeni gitu. Entu tedok ya lho ambune kaya nanas iku bojo ayu. Aja kok milih sing elek wis elek ireng jemburis merongos nggih ta ngentutan sisan nggih ta ajur nggih ta. Dadi mule wis kadungi ngoni nggih ta wis kadungi ngoni mule milih sing ayu. Masa ya ngono Bu sampean milih sing gandeng nggih. Nomor papat dari Kanjeng Nabi wali dinia, nggih. Gelek bojo sing agamae kuat, nggih ta. Fatfat yata bidati din taribat yata, nggih ta. Insyaallah dek bojo sampean agamae kuat insyaallah bahagia nang donya maupun nang gone akhirat. Amin Allahumma amin. Nah niku sing penting niku Bu, nggih, pilihin agamane. Makane kula pesen kali adik kula Mas Kikin, dadi wong lanang sing bertanggung jawab. Kranten wong lanang besok ini dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala, nggih. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nggih ta Mas ya. Nggih, dadi wong lanang sing bertanggung jawab, nggih. Kewajibane wong lanang ngerti enggak, Mas? Nggih. Siji, memberikan makan. Nomor loro, memberikan pakaian. Nomor 3 memberikan tempat tinggal. Nomor 4 pendidikan. Nomor 5 inggih menika perhatian, nggih. Dadi bojone diperhatikan. Insyaallah rumah tangga bahagia nang donya maupun nang gone akhirat. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Kedelokane wis kepanasan nggih, nyenang ngene nggih. Nggih kula anu mawon nggih sekedar pesen kangge manten nggih. Dumateng para bapak, para ibu, para sedaya ingkang tansah kula mulyakaken nggih. Kula minangkani wakil sohibul hajah dari Bapak Karsiman, Ibu Inama, setunggal ngucapaken ribuan terima kasih atas rawan panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawan panjenengan sedaya dipun walas, dipun ganjar Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nomor kali kula atas nama Bapak Kasiman nyuwun agengi pangapunten dumateng panjenengan sedaya.
bila enten kesalahan baik dari si tempat hidangan sambutan singkirannya ceki di mana panjenengan, sekali lagi kula nyuwun agungi pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Lan terusé Bapak Mudin nggih masraken adik kula Kolbi nggih. Kula atas nami Bapak Karsiman lan inggih menika adik Muhammad Kikin, pada hari ini, pada jam ini, pada detik ini kula terami nggih. Kula terami dengan tangan terbuka, lapang dada, jari seribu nggih. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim wala haula wala kuwata illa billahil aliyil adzim. Alhamdulillah nggih. Pun kula terami nggih Pak Mudin nggih. Nggih matur kasun. Sing penting monggo kita dongaaken muga-muga manten nyar sing mimbiasimen iki, monggo kita dongaaken kadhar rezekine barokah uripe didadekna rumataken sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arhamaliki amin. Ya rabbana syiratan syiratal ladzina an'amta 'alaihim. Rabbi firli wa li. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli salim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli salatan tunji nabiha min jamil awali wal afat wa taqbal jamil hajat wa sayyat wa tarfa'u nabi indaka la darajat wa salu ghayat min jamil khairatil hayat wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa izzatan fil ilmi wa barakatan fi rizki wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hayyuna fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengi matur sebabipun keterlibatan panjenenganipun Abah Haji Umar Soleh ingkang sampun paring atur tinampi minangka sesulit saking panjenenganipun bapak dan ibu ingkang mugi-mugi lan mugi-mugi hikmah nikah ingkang sampun dipun aturaken kula taos saged nambahi pangertosan kita sedaya saged bermanfaat kangge kita sedaya. Tunggu enggang sampun kita minin sarang-sarang kawau. Mugi-mugi dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin Allahumma. Amin.